Ngrabosa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya abdi justru karepe ganggu kelawan kirata rupa ingkang bebedak satu alas anggenku bakal jemparing wujude wraha utawa celeng parandene dibak-bagas wujude jemparingku kelawan pawongan iki sapa sambut marang aku jenengku Cipta Wening Cipta Wening apa karepmu dene ganggu gawe anggenku bakal mateni celeng apa dosa kaluputane uraga kalidine bakal mbok sirnakake apa kira kulak wadol panggungku lamun to kewan celeng iki kewan sing gedilane jejembrik kula kudu dipateni nadyan kaya ngapa lan kepiye kewan mau uga makluke Gusti apa kowe ora mulak celeng mau wujude wadon ingkang lagi ngandhut utawa lagi mbobot yang nganti kowe merjaya lan mateni celeng